matur sembah nuwun. Tanpa pepindhan dalu menika kula sowan wonten ing ngersanipun para pinisepuh pepundhen sepuh mitra kawruh Muda Werda ing sami lenggah wonten ing Desa Baliarjo. Dalu menika ngawontenaken inggih menika bersih desa. Monggo kapandhegan dening para kadang-kadang kula wiranem saking Karang Taruna luar biasa. Menika mujudaken satu nggih kesempatan para wiranem menika nggarap utawi asung inggih menika nyawisaken pergelaran wayang kulit menika mboten gampang lho. Biasanipun para wiranem menika sok buta babagan nyawisaken pergelaran wayang kulit. Nanging nyatanipun para kadang-kadang kula wiranem saking Karang Taruna Baliarjo menika sengkut gumregut wiwit saking panitia-panitia ingkang sedaya mawi rasukan kejawen ngantos ingkang menapa seksi konsumsi sing maringi unjukan para pengrawit menika ya wah jan piyai nom-nom kabeh. Nah, menika wajib dipun contoh. Menika wajib dipun contoh karena pemuda itu harapan bangsa. Mila sampun ngantos lajeng nilaraken dhateng kabudayan kula lan panjenengan, sampun ngantos nilaraken lan ngiklasaken kabudayan menika mangke dipun klaim dening bangsa manca. Dalu menika luar biasa ingkang rawuh sonten mau wah meluap ngantos pinten-pinten ewu rawuh langsung wonten ing Baliarjo. Ketambahan dalu menika ugi sampun memecahkan rekor malih streaming ngantos 12.000 piyai sing padha mresani. Luar biasa. 3 streaming Dalang Sena PWKS Live lan Sorot Media dipun gunggung penontonipun dunia menika ngancik 12.000. Mboten nemokaken wonten ing Ayu Jakarta, mboten nemokaken wonten ing Indonesia, nanging wonten ing saking London, Korea, Jepang, Texas, Amerika, Prancis, Jerman sedaya sami mresani. Wah, menika mujudaken pengajeng-ajeng kula lan panjenengan bilih wayang menika mboten namung berkibar wonten negari piyambak, nanging bakal berkibar wonten ing seluruh dunia. Hebat luar biasa. Matur sembah nuwun streaminger ing sami mresani dateng. Wah, mula mau aku mangkat ning mobil mau aku ngevlog siaran langsung. Monggo dipun pecahaken rekor malih. Kemarin 10.000 pecah rekor penonton seni tradisi utamanipun wayang kulit, pecah rekor 10.000 piyai. Menika kula suwun 11.000 untuk malam ini. Nyatane 3 streaming mencapai 12.000. Matur sembah nuwun. Mbinjang dipun tingkataken malih, saengga seni menika mboten kawon kaliyan seni modern. Mergi seni menika adiluhur. Estu kula mboten damel-damel. Sampun monggo sakmenika dipun surasa wiwit jejer ngantos dumugi gara-gara menika. Lampahing lakon menika janjanipun kebak surasa. Sapa sing tumindak elek? Sapa sing gampang diblithuk supaya tumindak elek nganti mentala megatke anake dhewe. Lho menika wonten nang donya niku wonten ning ya 1001. Ning mesti lumadi mesti wontenipun. Mila pagelaran wayang menika menika Kaca Benggala. Kaca Benggala gesangipun titah wonten ing Madyapada wiwit rumagang dewasa ngantos akhiripun menika tentu kesandung kesrimpet ing lelakon jer naminipun menungsa menika mboten saged ical kaliyan ingkang disebut ina lali salah apes kelawan mati. Kadhep tasma aku nyawa slendang biru. Soalnya kebiasaan nanggere Petro omong suwe iki sinden mulai santai, wiyaga mulai santai. Ora langsung tak tabrak. Kedhep ngono ndak. Gragap-gragap. Nah. Nyambut gawe nek durung jam 4. Saya harap jangan sampai
kendo semangatipun jangan sampai sudah niat netepi kewajiban. Ana dipikir Petro kesele ora jamak-jamak. Ning gandeng Petro niku hobi. Hobi kula mayang tur dasare dinai dhuwit. Ayo seneng. Hobi kok dikai dhuwit. Didhawuhi ndono-ndono supaya dawuhi nganti tak rewangi turu ning mobil ya tak lakoni. Sing penting kecukupan sediane. Katekan apa sing dadi kekarepanku. Matur sembah nuwun tanpa pindhan. Neno neno neno. Monggo kula nyuwun Ibu Prastiwi. Ayo, Yu Pras. Di anu